Tom, si Trek Derek. Sugeng dalu Hector, apa sing kau lakoni bengi-bengi ngene? Kowe lagi patrol ing desa mobil supaya aman kabeh? Apik, terus no yo. Oh, awas bangunane Hector. Ana helikopter liyane. Hati-hati. Ojo kuatir Hector, tak celokno Tom si Trek Derek saiki. Hector, iki Hela si helikopter. Dheweke bar teko ing desa mobil. Tom, Hector si helikopter bar kecelakaan. Apa kue bisa teko cepet? Kue butuh troli kanggo derek Hector marang garasi? Ide sing api. Cepet Tom. Iki Tom konco-konco. Dheweke bakal gowo kue bali marang garasi kanggo dandani lampu sing bejat. Hela, apa kue bisa dele Hector ing troli? Hela, apa kue arep ketemu Hector mengko kanggo mabur? Koyoke suwiwi rotor Hector bejat. Apa sing kudu dilakoni dhisik? Copot? Oke. Apa kita kudu gawe obeng? Alat apa sing kudu digawe? Catokan? Ide sing api. Saiki ayo dicatok kuat-kuat lampune. Lan gunakake palu kanggo balekake bentuke. Sampurna. Apa kowe krasa luwih penak Hector? Apa sing kudu diperiksa maneh Tom? Bener kowe. Hector butuh lampu ngarep. Sing endi sing kudu dipilih? Sing iki? Sing iki? Oke Tom, ayo dijajal. Apa kita kudu coba yen berhasil? Sampurna. Apa kue luwih enak, Hector? Apik banget kue. Matur suwun, Tom. Dadah, Hector. Dadah, Tom. Sampai ketemu maneh. Hehehe.
Tom, si Trek Derek. Hai konco-konco. Tembakan api bayi Tom. Wow, keren banget bayi Frank. Oh, kue ora lapo-lapo bayi Jeremy? Hai Tom, nuwun sewu ganggu ngecatmu, sing apik pastine. Nanging bayi Jeremy butuh bantuanmu. Bener kui, dheweke ngrusak jaring basket lan butuh didandani. Kui bisa nulung? Apik kui, ayo menyang taman hiburan kanggo nemoni dheweke. Tom ing kene kanggo nulung kanca-kanca. Ojo isin bayi Jeremy. Iki biasa kedaden karo sapa bae. Saiki Tom bisa nggawa kue marang garasi. Wes jujuk. Saka ngendi kowe bakal miwiti, Tom? Linggis kanggo nyopot bumper. Pastine, penyedot kanggo ngilangake penyok. Kue katon luwe api bayi Jeremy. Sing kue katon sempurna. Lem iki garing cepat. Keren banget. Saiki opo Tom? Bayi Jeremy katon apik koyo anyar. Kui duwe kejutan kanggo bayi Jeremy? Opo kui? Sik bayi Jeremy, Tom bakal ngunggahke kui. Wow, kue duwe super shock bayi Jeremy. Saiki kue bakal bisa mencolot marang jaring basket. Kue seneng? Mantap. Kue pasti bangga amarga bisa dadi api amarga dandanan iki. Cobaan gawe shock anyarmu marang jaring basket bayi Tom ing dalan gede. Matur suwun Tom kanggo kabeh. Wow, iku gerakan apik bayi Jeremy.
Ojo isin duduake wong sing bisa kolakoni. Kue pemain basket kang pinter. Sampai ketemu maneh. Sugeng enjing. Musim panas kang asri yo. Sempurna kanggo dolanan layangan iki. Delok Penny, ibumu dolanan layangan. Keren toh kuwi? Penny, awas! Oh, apa kue ora apa-apa, Penny? Kue ora bisa kaya ngono murak-marik. Api celuk Tom. Sugeng enjing, Tom. Hai, bayi Tom. Wow, kaya kue lagi latihan. Saiki musim panas, kue bisa nunjukake otot kue. Sepurane ganggu Tom, tapi Penny mabur marang tanduran lan ceblok ing jalur bandara. Dheweke ora apa-apa, nanging ana kerusakan saiki. Kowe bisa nulung? Mantep. Ayo budal. Iki Tom, Penny. Dewi bakal gawa kue marang garasi. Hei, bayi Tom. Penny dolanan layangan sambil mabur lan ora nyawang arai. Layangannya ing tanduran. Ono penyok. Apa maneh, Tom? Koyoke rodane sodok bengkok. Saiki resiki baling-balinge. Lah, iki keren kaya dene anyar. Matur suwun wis benahi Penny, Tom. Bayi Tom duwe sesuatu kanggo Penny. Matur suwun bayi Tom, Penny bakal gawa muleh lan gunakake dolanan ing taman, tapi ora sambil mabur. Dadah KB, sampai ketemu mana? Hei KB, bocah-bocah, dak sawang lagi podo repot iki. Ewo apa awakmu? Oh, jepo lagi podo gawe kertu kanggo bapakmu ing dino bapak, bocah kang bekti. Nanging hati-hati menggunake gunting kui, dheweke landep iso dadi bebayan. Uh-huh.
Oh, bayi Tom, kowe ora lapo-lapo? Mula awakmu kudu waspada tumrap barang kang landhep. Apa ini, Bapak? Gagasan apik, bayi Matt. Ayo jaluk pitulungan Tom. Bayi Frank, awakmu luwih becik ana kene ngancani bayi Tom. Hai Tom, awakmu lagi beberes kanggo mangan ing dino bapak mengko bengi? Tadi pep. Tom, anakmu nembe ngalami kecelakaan. Rikolo, dhewe ana ing papan dolanan. Awakmu bisa bantu? Ojo kuatir, dhewe ora lapo-lapo, tapi butuh dibeneri ana ing bengkel. Dhewe mangkat saiki? Hei kabeh, syukur kertune wis padha kok singgake. Saiki Tom ora bakal ngerti nek lagi padha gawe kejutan. Nah, iki dhewe teko. Bayi Tom, bapakmu ora ngira bisa awakmu rusak nemen ngene ing papan dolanan. Oh, temene. Tom kondo menawa banmu kempes lan lawangmu rusak. Dheweke kudu menyang bengkel kanggo beneri kuwi kabeh. Saiki ayo mangkat mrono. Nah, iki wis teko. Bayi Tom, bapakmu kondo lawangmu kudu diganti. Kuwi ora bisa dibeneri. Nah, sing iku bakal sempurna, Tom. Ayo gek dipasang. Nah, luwih pas. Yo kan, bayi Tom? Saiki waya garap ban sing kempes. Waduh, jare bapakmu ora ono ban saukurane sing lodang. Dewe kudu pinter ngakali nganti oleh ban ganti. Plester, gagasan api. Nah, iku. Saurane iso kanggo sawentara. Saiki kari ngumpo banu maneh. Mengko dhisik bayi Tom, bapakmu duwe hadiah khusus kanggo awakmu. Bayi Tom, iki semprotan anti lengket khusus. Menawa disemprotake, ora ana sing bakal tumempel ing kacamu. Saiki awakmu iso dolan maneh bayi Tom, tapi dieling-eling. Sing ati-ati lan ojo mlaku maneh sak cedake bareng landhep. Sawangan bayi Tom, kai poro konco. Matur suwun kabeh bantuanmu Tom. Pamit konco-konco, nganti ketemu maneh. Tom, si trek derek. Koyoke poro bayi mobil lagi dolanan Mario Kart. Kulit gedang? Oke, iki dino April Fool. Hmm.
Oh, apa kue ora apa-apa, Bayi Tom? Kue nyantol? Bayi Jerry, celok entom ben nulung mrene. Hai Tom, Bayi Tom nyantol ing ngisor prosotan. Kue kudu teko lan nulungi. Bayi Tom, bapakmu wis ing kene kanggo nulung. Bayi Tom kepleset kulit gedang. Koyoke iki prank April Fool. Aku roh, kue bahaya banget. Wow, kue pasti kuat, Tom. Apik kue ngangkat, yo. Bayi Tom, kue kudu bali marang garasi. Tom kudu malu penyok kue. Bisa kok jiplake palu, Bayi Tom? Ono apa, Bayi Jerry? Kue sedih marang kedadian iki? Kue duwe ide kanggo ngenake atine Bayi Tom? Wow, wes ilang. Tapi isih perlu dicat iki. Bayi Tom, bisa kok jebulake cat lan kuas? Bapakmu bakal ngecat barete. Oke, Bayi Tom. Kue nyawang ruso? Kue nyawang mana? Kue arep ngewenehi cat anyar kanggo Bayi Tom? Perfeksionis, koyo biasa nih. Oh, kue gantian cat. Wow, apa sing bakal kok aku nih? Oh, hey Bayi Jerry, Bayi Tom wis apik saiki, tapi cete entek. Kue duwe barang kanggo nutupi? Kue arep jaluk sepuro marang Bayi Tom? Apik banget kue. Hey Bayi Tom, kita wis ora nyawang barete saiki. Kue bisa ngecat mana yen ono warna kuning? Kue arep dolanan Mario Kart mana? Oke, hati-hati ya saiki Caca. Lan matur suwun marang pitulungmu Tom. Sampai ketemu mana konco-konco?